wanita diaturake. Umi Hafifah coba kaya apa pamundhute Mbah No sik siji. Apa sing rung diaturake? Lho, caping gunung. Lho, kuwi. Kuwi nek ora diaturake awake dhewe kleru, awake dhewe dosa ngono. Iya, coba. Cuk coba kaya apa Umi Hafifah. Jumenengan Nduk Umi Hafifah. Ayo. Bocah tak temu mbiyen iki isih kelas 2 SMP ya ya? Nggih, kelas kalih, Pak. 2 SMP jan wah sak ungkus kae sak kucing kae sian. Ayo. Ning suarane ngedap-ngedapi ya nembang kudang kuning kuwi. Satemah iso gegerne pentas, gegerne panggung. Akhirnya tak daku dadi anakku, tak boyong sekolah ana SMKI Surakarta. Jurusan karawitan alhamdulillah 3 tahun lulus. Ya, Nggih. Badut saiki kuliah ana ISI Surakarta. Semester pira, Nduk? Semester gangsal, Pak. Wis 5 iki. Nggih. Masalah. Iki ajeng pembawaan. Ora krasa kok wis 5, Nduk, Nduk. 5 pembawaan bar kuwi semester 6, 7, 8 kondur kanthi gendong bayi. Ampun to, Pak. Gelar sarjana seni ngono lho, Nduk. Gelar sarjana. Amin, pangestunipun, Pak. Ora bakal bocah saiki iki ngono kuwi. Ora bakal kecelakaan. Wis pinter-pinter bocah saiki. Ya ngono kuwi. Heeh. Yo aturna coba kaya apa caping gunung pamundhute Mbah No men rena penggalian, Nduk. Pangkur caping gunung. Umi Hafifah. Yo. Saben bengi nyawa Jembleng ki Mas, nggih to Mbok Adem. yen memajang mong karo janur kuning. Tak kudange Mbah No. Ayo. Ngono sing ngendel lho, ayo. Tak kudange Mbah No. Alhamdulillah, Mbah No langsung iya iya iya. Mumpung mbokmu Kasmini wis bobok. Urung kok tirakat kok ya. Ya Nduk. Kembang wae weton gunung. Palarke, nyelani rumiyin. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak Petruk kula Bumince. Badhe nyumbang gending caping gunung. Kalian selendang sutra kuning. Ngapunten niki nembe kewaos Bumince pancen tasih lenggah. Malam mriki duet kemawon ngalih Mbak Umi Hafifah mriki mboten napa-napa. Sik lenggah ora, Nduk, Bumince. Monggo, Bu. Tesih kok, Pak. Ah, nggih, mriki Bumince. Bumince apik menas maneh.
Iki anggota dewan saka PDI Perjuangan. Nggih. Sugeng dalu Bu Mince. Sugeng dalu Pak Yoyo. Waduh le akrab. Pundi daleme? Daleme kula tanggane Bu Sanggem almarhum. Bu Sanggem sinden. Almarhum iki. Oh, pundi niku? Nglarangan. Non? Nglarangan. Nglarangan. Wah, nggih nggih nggih. Ke mriki teben apa cerak niki, Pak? Celak. Celak nggih. Nitih napa? Kali bapake mau. Lah bapake teng pundi niki? Bapake teng Jawi utuk teng mriko. Kok malah utuk. Nenggo wonten Jawi nggih, Bu nggih. Nggih. Nah, nggih, terima kasih. Ngapunten nembe gara-gara kula aturaken nembe Pak Yoyo, kula nggih ngapunten. Nah, nggih. Nggih, Mang duet nang wonten kalih. Nenten kirangane lepate nyuwun ngapunten. Ah, mboten. Sami-sami. Iki kula anu, Pak, kula gadah batinan nggih to. Napa? Griya kula batin. Mengke mawi Pak Yoyo teng celak mriki, kula badhe nyumbang lagu. Oh, Niki pun kula laksanani, kula matur suwun jenengan Nggih. sekali. Jenengan lek batin kleru niku. Lah pripun? Kudune lek sak wayah-wayah duwe rejeki badhe nanggap Pak Yoyo ngono kuwi. Lah kok bapak kula niku gaene macul lho, Pak. Hah? Gaene macul niku. Gaene niki sing gadah dalem niki. Oh, Mbah No. Nggih. Oh, alah. Kuline Pak No niku. Oh, Sing nggih, nanggap nggih. jenengan nggih atok ing pundi ya, Pak? Beh, aku iki nawakne malah diseneni ora. Saged ningali kula pun alhamdulillah. Nggih pun nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Sir kuwi promosi malah diunek-unekne ae. Mboten. Kula Kene namung bojo sajaran, Kang Pak. Macul gaglek kerenek omah kok nanggap wayang karepe pito, Pak. Ya pami alhamdulillah kami kula saged nanggap nggih boten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Ning ampun maido utawa nyepeleke wong Macul lho. Boten. Wong Macul niku walah temenanan. Kaya Mbah Non niku asline lak nggih tani Macul, Nggih. nyatani iso mbrewu kados mekaten. Kula niki tukang macul. Nggih. Macul bojo kula dadi papat sakniki. Nggih. Lah iya ngono kuwi. Bu Mince, nggih. Cobi Bu, jenengan bacutne Bu. Alas. Panas udan Kene iki burung macul kok nanggap wayang. panas udan aling-aling Oh, caping gunung. nenane kentir. Apik kreasi oleh. Ah iya ngono. Nek ora donekne ngono ya lali ndan. Terima kasih untuk Mas Rajamala. Ayo. Dicucukne nek latihan nganti pirang-pirang dina. Ning omah sing dipikir ya tir tor tor tir tor tor. Ya genduk umi iki lho dioperne jenengan lho. Panas udan. Empun to. Terus apa terus e? Nadian, lah ya Nadian. Nadian wadon sarata Ora sulit nyetan kali ulon. Enggak Bu Mince, jenengan sing narik dhisik sing senior rumiyin panjenengan. Ayo. Dejaman perjuangan yen kalinya
campur. Yo. Arep matur nuwun nggih Bu Mince nggih. Nggih. Kula tak ngedum wektune niki nggih lagune sing kathah. Kula dongakne jenengan sehat panjang yuswa. Nggih. Nggih, nggih. Elak tenan. Mbah nuwun mriki nggih. Salim nggih. Alah gelange bar disemprotne. Non. Wah, ampun ngoten niku. Kula guyon kok Bu. Tase. Nggih. Ampun ngantos dipun tilaraken Bu Mince. Nggih, terima kasih. Mau pamundhute Bu Lurah, mantan Bu Lurah mau Bu Sri ing Kartoharjo ngersakake Slendang Biru. Saged Slendang Biru. Sing saiki lho. Oke, ayo tanjake kaya apa. Aku semelangku saged ora dhek kedhep. Coba Slendang Biru ben genduk Umi Hafifah. Sing klasik-klasik nembang Umi ini biasa. Saiki coba lek rada kreasi ngene. Slendang Biru. Oke, Cak, mangga Mas Noval diaturake Slendang Biru katur dumateng Bu Sri, Bu mantan Lurah Kartoharjo. Yuk, sugeng laras. Cacos.
kaya iso ya Umi ngono kuwi. Delalah ya Jawa Timur kabeh, penembang malah angop winong. Kitir sumilir. Wah. Yo diaturake coba kaya apa karyane Ki Gedhuk Siswantara Kediri. Ya, Konjuk dumateng ibu-ibu utawi mak-mak. Ah, nggih. Monggo diaturake kitir sumilir dados. Iya. Hey! Oh! Hey! Iya. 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 Iya.
kasih Mbak Diajeng, Mbak Birgita, Mbak Winong. Heeh, wah jan. Komplit wisan iki, Truk. Iya. Sing klasik wis ana, religi wis ana, tayub ana, jaranan ana, dangdut. Oke.